Tinggi gunung ya nona kampung Melayu sareng melikar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. mendung menjahit sarung penangnya ikal jarumnya putung Do elingo wong urip iku sedelo. Ojo wegah, ojo sungkan yen do poso. yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya Ngelingono yen wis tunggang ning pandosa. Wis ora bisa arep tobat karo kandha. Anggecoba malaikat kang tumeka oleh teko toto arep nggodha Miwah manggon ning isor kayu semboja. Ana tepi arep nangis ora ditampa. dina kiamat dina kang kirisi langit ledek lintang gogrok ana ing bumi Sebab urip ngibadahe sia-sia. Rana tapi tawu ingkang maha mulya. Ini negeri namanya Jawi, kalau agama nama Islami. Agami Islam sudahlah terang atas dawuh dari pengiran. ayo prapanca aruana rukune Islam yaiku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Tarik sis. Siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo. Hatiku lagi nantang pronto sopo bisa anggolek ditompo. kuningan diputung-putung sapa bisa amat reake yen kelingan atine bingung sapa bisa amat reake Ereng-ereng yo mas omahe raya. Omah gedhek kasaponane. Ketel ngeyel kowe njaluk ijab. Abot enteng tak lakon-lakonane. ijo-ijo aja diunduhi wong sing seneng abang pirang-pirang duwe bojo aja mbok rusuhi wong sing seneng ora kurang-kurang Ijo-ijo ya mas godhonge waru. Kodhong waru kabur-kabur kanginan. Klambi ijo sapa jenengku
saben bengi amuk dadi pikiran. Wetan kali kulon ya kali tengah-tengah ono uwote kemati ora kemati Panase ning alun-alun ngiyupe ning kulon omah ayune ora kapiyon gubrake wong omah-omah panase omah kulon omah ayune ora kapiyon gubrake
sudahlah terang atas dawuhe dari pangeran. Ayo prakonco ngaruana rukune Islam ya iku limo syahadat loro rukun gawe siji bisa sira kalawan ngaji. Ayo prakanca ngaweruana rukuning Islam ya iku limo. Kaping pindhone lakoni salat, kaping telune bayar zakat. Pipat poso ana ing wulan Ramadan. Kaping limo haji lamun puasa. Ini negeri namanya Jawi. Kalagami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang atas dawuhe dari pangeran. Ayo prakonco ngaweruana rukune Islam ya iku limo. Sahadat loro rukun kasiji bisuwa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone lakoni salat, kaping telune bayar zakat. Namanya Jawi kalau agami nama Islami. Asami Islam sudahlah terang atas dawuhe dari pangeran. Ayo prakonco ngaruana rukune Islam ya iku limo syahadat loro rukun gawe siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindhone lakoni salat, ping telune bayar zakat, ping papat poso wulan Ramadan, ping limo haji lawan puasa. Nyuwun kula ning Allah kang sifat